wae sayangku. Nyapo. Hei, ki harus syuting lho. Eh, hop. Eh, Mas, gua lihat. Ya! Ah, eh. Ya! Lagune sing ra payu-payu nesu. Pira lho lagu ki? Lagumu apa? Telek lencong kae. Waduh. Iya lagune telek lencong. Ngawur iki treh ding ra ukur aku kok. Apa? Iki. Sing anyar iki. Apa? Anu biarkan si kuning mengambang. Gak kelayong-layong aja tuh. Tuh aku masamu iki podcast lah, acara musik ning kono aja melok kene. Ya saiki. Lah oleh kuwi jenenge. Saiki podcast ki enek kohose kowe ya. Iya, wis tak atasane wis, sampeyan kuwi nganu kowe, syuting ngerone ki tak atasane, golekno bintang tamu sing apik-apik lara trending ketok ndasku. Lah duwite mlebune ning sapa? Ya ning aku lah. Penak men uripmu. Lah wong sing goleki penaenan. Lah iki mbangun podcast ki yo gedhe lho Pak biayane. Lah aku mana cah TK wae. Lah iki mbangun iki lho paling piro entae paling hoki ya tutup tembok lho iki lho kok ngene teh. Ki 12 juta yo. Yo 12 juta lah bagiku ki celepir. Cilik. Lah iki tak bangune opo piye? Tak transfer saiki, tak kei dhuwit 50. Sing apik tapi sesuk kudune. Yo yo. Lho, aku bapakmu piye jalu 50. Cari transfer. Lho. Ya masamu lho iki tanggung jawabmu aku melu awakmu kok e. Omongsa iki awake dhewe nggae podcast itu yang bagus nan. Iki wis apik. Elek apane koyo ngene kok iso. Ngene lho Mas Teguh, jenenge podcast itu isinya apa? Mari ngono kok enek bintang tamu iki ditekoki apa? Kuwi dikonsep ora mung acak-acakan. Kuwi lak sing tenanan. Lagi podcast apa ora? Iki getokan. Oh, berarti dige nyantai. Nyantai ae. Wis pokoke koyo ndek ingi lho sing bagus guton ya lho. Kuwi apik ya. Bagus guyon maraton ndek. Guyon maraton ndek ngi. Heeh, yo, ya kayak kan api lah. Ngene lho karep kuwi kowe golek bintang tamu. Biasane nyapa to? Ngene lho. Ngene ngene. Nyapa? Aku mbok kayak iki lho cok mumet. Tah iki? Tah to? Oh ya kleru berarti. Karep kuwi ngene lho. Bintang tamu ndak-ndake sekelas bagus. Lak lanu mari ngono wedok sing ayu. Apa sih nggih rock sing sakmene kancane kan iso semangat. Oh, seksi. Iyalah. Tapi sing episode iki aku arep nekakne wong ganteng. Lah ngono lho nan, dadi lak mene wong ganteng ditekok iki piye percintaane wong ganteng gampang disenengi wong wedok kan genah nah. Yo, aku wis sesuai requestmu wong ganteng gede dhuwur. Aku seso lak terkenal. Yo wis, aku pacare oke. Yo, wis ngono to modele. Lah itu semangate wong nonton dikene thumbnail ngarep kuwi rame nan. Lho nek iki jelas trending. Nah, anu Marquez gantengnya kalah. Marquez kalah. Marquez. Marquez sing ndi ta? Oh, sing anu. Gawe ngarit ning kono. Iya, iya, iya. Mandaloki. Mandalika. Mandalika. Mandaloki. Mas, lah aku ganteng gelem lah. Ndak standar lanang yo ganteng tenan. Tak celone. Ya wes oke. Kita sambut Marquez. Yo. Nuwun. Nan. Dalem. Kowe dijak omongan serius iso apa? Okay. Monggo, monggo bar tiba ning Mandaliki. Mbokku Mandaliki. Lagi bakul cireng. Loh. Ngece. Lah piye lho kowe jarane sira tok? Iki kok luar negeri to lho, klambine racing. Racing. Oh, gak lek kok nggowo suling barang ping apa to, Pak? Suling apa to, Dek? Handen. Kudu suling kuwi. Napa niki? Mangsa. Iko TK jane. Iki sing bejalo ganteng gede dhuwur. Iki blantik sapi. Wong lek gawanane ngene iki blantik sapi. Yo. Yo. Wes, tak pikir-pikir mau, engko aku tetep mati. Jawa Tengah. Ade jane iki wong telu iki. Gelare cak-cak kabeh lho. Iki aku ki opo terus aku? Ya sing apik ya, cuk. Jenenge cuk lala. Gantiran cuk lala. Iki kene gar mirang-mirang gak. Tapi ngapunten lebah nggih. Siap.
aman Pak, aman. Penting depaten ono kono. Ndak. Ora apa. Awak dhewe guyon, Pak, guyon. Iki aku Jawa Tengah dhewe. Enggak ngono, Pak. Gak apa-apa to. Jawa Timur suaranya. Gini-gini lho, Pak. Mas ngene lho. Lah, ini Mas. Pokoke bintang tamu ning kene iki mesti dumbulne, Pak. Iya. Dumbul sak dhuwur-dhuwure. Agak terus dijelekne. Iki to sere aku sing nyemes. Ndak, tapi dumbulne lagi ya. Dumbul piye? Dumbulne jane piye? Enggak, tapi mau mikirku wis ngene. Piye? Aku nak ning gone Deni aku meneng wae. Nyapo? Iki nak omongan nganti kleru gegulung jurang kan. Ndak. Orang kok iso di aman. Enggak ngene lho. Iki terang lah. Iki aku Jawa Tengah dhewe lho ya aku. Hei, aman. Kita itu saudara kok. Iya, saudara. Apa tau hubungannya apa? Kan emang silaturahmi. Lah kowe cak kabeh kok. Wes tak diganti percil. Iya. Cak nan. Cok lala. Cok eh, Mas. Iya toh. Sementara ya aku tak ngalah. Ulan Bengawan Solo, Graci. Ya aja semen neng kono malah dia. Manut wae kon piye. Ora lagi ngene diumbulne. Ngobrol ngene diumbulne. Yes, keseruan. Keseruan sampean terus sampean iki mulai sing apa cendol cap cendol dawet, cendol dawet sing istimewa mbiyen jaman kae. Kan kita mengulik itu, iya kan? Iya, mengulik. Ngumbulne sampean yang bagus ini. Bagus. Wajah yang tampan. Sampean sing modal. Aku jawabnya mesti mumet ta. Aku ngene duanteng percil. Ngene duantem caknan. Lah aku ngomong apa ya? Model rambut mohak. Yo ora mohak, Ju. Apa? Ikrak. Ora iki modele men model semi rada Korea. Ora, rada tuwa. Ndak nom. Apalah. Istimewa. Tepuk tangan. Siapa yang gak kenal dengan Abah Lala setel dangdut bersama Cendol Dawet? Iya kan, Mbak? Cendol! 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 Dawet seger! Bila! Cendol! Goblok ini! Saya kompak kok! Apal ini? Apal aku apal? Kaplok ya, Mbak. Sering aku. Cendol! Dawet! Cio petuk ini. Iki acara piye? Iki sajokene iki mau out podcast coba. Sesuk aja diundang warung. Ya biasane serius ngobrol. Ya acara, ngusa acara. Iso. Apalah yang istimewa. Apalah. Siapa yang enggak kenal? Wes. Sing pindho. Apalah lah. Yo. Saka Jawa Tengah ya, Pak. Pundi to, Pak? Boyolali. Ide ya ngene ya. Yo sing rono menen. Lah lulus. Anu ya deket Puskesmas ya? Nah, ora adoh. Adoh. Adoh aku. Oh, saya kan deket Puskesmas. Boyolali cedhak Surabaya kuwi to. Alah, Mas, Boyolali perbatasan Madura lho, Mas. Lah ya Surabaya. Ya, perbatasan Mamang. Iya. Sepurane, Pak, iki rada ngene ya. Tapi aku tau manggung ning kono rame banget, Pak. Oh, ning anu lapangan Sunggingan. Heeh. Apal. Aku nek manggung mesti rame gak kaya iki kan kene sing aku sepi gak apa-apa sing bayarane gedhi. Nah, aku standarte ngono nang aku. Ndak tak tekoni ngene, Pak. Sampean mulai tarik itu benang berapa? Tarik benang. Tarik ya apa? Tarik. Kenang. Tarik apa jelas nih? Tangan ini sing komplit. Ini sing nonton ini lho mumet. Ini Pak Percil lagi takut. Sampean mulai tarik. Tarik. Kenang. Mesti tarik vokal. Oh. Tarik vokal. Tarik suara. Yoran udah kan yang enggak. Tarik senggak. Biar senggak ya, Man? Senggak. Masalah, kok sudah penyanyi? Lah sing pas penyanyi ini runtuh kok kan aku cek sound sih. Masalah penyanyi ganjel. Bener ya ngono kuwi. Bener ya, Pak? Biyen ngono kuwi sampean. Lah orkes sinten, Pak? Pas. Orkes sinten ya? Jaman biyen kuwi kan ya ming apa ya? Mulai cendol dawet ya, mulai cendol dawet. Mulai cendol dawet itu kan aku nyopiri bocah-bocah dondang dutan gitu. Loh, sampean sopir? Lah iki pantes, sampean sopir pocong kabeh. Wes, tahan. Ojo kabeh sepelan. Jawa Tengah tahan, aman. Dirungokne sik ceritane, kabeh mbek sepeli. Iya dong Sida, aku jadi arep jawab Den. Buyar Den. Aku roh wis dagelan yo. Tapi pantes e sopir. Ambulan ya, Pak. Ya tak tinggal ngombe sik Den aku. Iya. Rokok, Pak. Rokok, Pak. Enggak apa-apa. Los nih gini los. Sopir kah aku semangat tuh gagah. Masa gak ditambah. Wih kiki kok lah kok digay kendang. Iki itu kendang tuh nak ngomong masak ngene kendang. Iya. Apa?
kena bio lah. Sopir apa, Pak? Nyupiri caca. Nyupiri caca. Andrela kan Jackson pertama kan ora ono nyanyi to. Jajal aku nyanyi. Andrela nggon mobil iki kasete ono kaset lagu kuwi pamer bojo. Zaman kaset. Iya iya. Aku takon bocah-bocah. Kowe do iso nabuhi kaya ngene iki ora? Sakit, Pak. Ya tak jajal. Aku nyanyi kuwi. Nah, terus kok biyen kan pas dangdut pertama rame-rame ini kan jargon ini warna-warna. Iya, rata. Ya nek sing ya kan jelas. Emang iya. Heeh. Nak gursek, nak gursek terus dia nilai nyaut. Iya. Oh iya. Saiki kok kene ya? Loh, sekarang berkat beliau. Terus tak iki diganti apa ya? Pertama kan penting sing ora saru, ganti sapi wedhus. Gak ditawa masyarakat. Iya sama jajal ya? Iya. Oh. Apaane wedo srindel srindel. Tahu tempe pernah. Tahu tempe. Wis senggane, Pak. Oh, pertamane karo mento. Suwe kuliner-kuliner Jawa lah. Oh, gitu enggak ketrimo ya. Enggak nyaut. Tapi kok delalah pas cendol dawet itu kok iso do melu rame. Mungkin ya ndol karo wete itu. Iya. Sing enak iku diomong-omong. Ndol karo wete. Iya. Kayak ada hubungannya mungkin ya? Iya ada. Terus itu rame sampai ya kayak teko kono-kono do nyanyi iku. Cendol dawet itu. Cuman sampai sekarang ini nak wong nyaluk lagu. Kan lagu ini judulnya Pamer Bojo. Iya. Wong iki kuwi bah nyuwun lagu cendol dawet ta dare ning lagune kuwi. Iya. Ah itu lho bagus. Wis melekat di hati melekat masyarakat. Di hati masyarakat. Awale bah, awale sampai kok dikenal wi dalam bentuk video apa langsung ning offere kuwi sampean. Pertamane iku kan nyanyi no daerah Ringin Larik Muso. Kuwi nyanyi dandut. Ringin Larik ndi ancane ra roh. Ah iya. Aduh. Aku jelaske piye. Ringin iki lha lalu. Wis kok ana kae nggonku ngene nggonku ngene. Lali-lali, lali-lali. Lah kan tanggap ning ngene wong dhewe gawe iku to. Kan di syuting nganggo jaman semono ki sing di omah ki pengen di syuting lah nggih koleksi pribadi. Lah aku nyanyi pamer bojo ki apa aku yo meng kuwi liyane yo apa. Yo wong penyanyi ganjelan ya. Iya to. Memang ora niat aku kudu penyanyi enggak niat dulu kan. Lah aku nyanyi-nyanyi kuwi lah di syuting terus diupload ning YouTube mungkin wong jaman semono YouTube wong diupload ning YouTube ki jaman ku nyanyi. Wis suatu kebanggaan. Wis jarang-jarang penyanyi iki diupload ning YouTube ki jarang-jarang. Iya, iya. Dadi enjo diupload ning YouTube ki wah, aku ning nggon YouTube. Seneng ya, Pak? Seneng. Wah, nggon YouTube rasane tak golek CD, mari nonton ta wis beres. Akhir-akhir iki, pokoke terakhir rame iki nonton iki 24 juta. Wow. 24 juta? Heeh, li nonton. Wis kontene sapa? Kontene kono. Kontene pihak dari pihak video syuting. Video syuting. Heeh. Kuwi trungokno tenan lho wong-wong. Dari pihak video syuting rame kok akhir-akhirnya terus ilang ngono. Apane? Ilang ya? Videone gak ono. Sing 24 juta tadi. Heeh, ra ono. Lah wi gak dibagi sampean? Bagai ya apa ya ra mudeng to. Kene tanggap bagiane ya kok ngene sing wong mati. Lha jel 24 juta iku akeh. Masalah lho itu Dit gede. Gede lho, sama nih song ganteng nih lho kuwi. Ora-orane ngene, Dil. Aku iso tanam benang. Sama tanam benang, tanam cor-coran iso kuwi. Aku wis rencana. Iya. Kene arep tak gawe tegel iki. Rada apik kuwi. Rada miring. Tapi emang luar biasa lho. Abala lagi. Biasa di luar? Enggak, Mas. Oh, masa enggak tau mbok lebokne. Wis tak kok njero barang to. Kademen to nek njebot terus. Mana mana lho rada lebokne ngene. Metu ndi, Bah? Dalane lho. Ya ndak, Mas. Awakmu teko apa ki Mas jenenge? Berarti ini gen wong digawe ya, Pak. Wong digawe. Lah kuwi masalahnya. Gak mbek tekone, Mbah, mesti ini hasilnya gimana ngono. Ya sampai sekarang mungkin orangnya kok mesti nonton acara iki. Ya ora tau ngabari ya mah dihapus ya wis ben. Nah, iki lho lur. Sampeyan sing sabar, Pak. Dari kesabaran itu pasti ada barokah yang akan masuk ke sini. Amin. Yo aku seneng ini. Aku seneng aku ini. Maha percaya. Maha percaya. Masuk wi mau. Itu, Pak. Wes, ngono tok. Iya. Iya. Muga-muga wong nonton. Ben roh. Ben ya Mas, dadi rezeki roh. Iya, wes. Sithik-sithik lah dikeki mosok balas. Tapi ndak masalah lah, ndak masalah. Masalah kok iso. Kene yang penting ikhlas toh. Dari situ pasti lah. Saya kok iso ikhlas gak, Pak? Lah anak, mau enggak dulu ya ikhlas. Lah karena kan enggak tahu YouTube ki apa ora mudeng apa. Iya. Wong jangankan entuk duit kok kono. Diupload lho enek-enek ngono ki wis seneng era. Itu. Berarti bayarane ya seneng ki mau. Kowe iki takok aku ngono YouTube mu yo rung suwe. Lah iya padha ae dhewe. Iso dipateni yo percil. Aku gak ngelihat aku YouTube. Mau cerita nek mburi. Wah, YouTube-an nggih dereng suwe kok. Oh yo wes. Ade padha. Ngono ae. Ben iki tanggapan sesasi ping 34 ben. Iya pernah. 34 ya. Goro-goro cendol dawet kuwi mau. Sama nono kuwi yo
dilebokne mobil ngono ya. Padha ya. Mate padha karo ati-ati siane. Ma, aku saiki karo kowe. Tangane. Lah aku ya ora jejak edan, Mas. Ndak mesti carane ya dikene apa state apa? The back state. Back state ya. Sampe nyanyi nganggo mic, Pak. Mic ya, nggih ya. Enek. Dia mic. Lah ya. Iya lah penontonnya mesti oke ya. Ya kadang oke, kadang ora. Dipadakne ora karo penyanyi liyane. Padha. Njaluke aja angel-angel. Apa ki? List apa ngene? Rider. Rider. Sama nih rider. De. Gawe. Gawe ya. Ah itu. Jaluane apa no? Sirip ikan hiu. Oh. Kuwi main kudu enek. Sirip ikan ten ya. Yo aden mah. Ora. Ya wis kleru betu iki berarti. Betu iki. Welut. Welut. Welut penyet kuwi. Heeh. Mayar ta jan aku den. Iya. Kuwi karo kentang goreng ngono tok. Wis selesai. Wis. Itu wis marem sampean. Wis ngono tok. Sampean kesenengane mak apa to, Mas? Kok iso kulit koyo ngono kuwi? Wes arep jawab. Wes pengerti we, Abah Lala iki jeneng asli apa ora apa we? Lah iki sing perlu dipertanyakan. Iki kabeh to. Aku bocorku jeneng ning kene iki cok. Nama asli. Iya, nama asli sapa, asli KTP, Pak. Agus Purwanto. Duh, ora percaya. Jenengmu iki sapa Kadri? Iso teko kono. Hubungane kok deling ya apa? Ngatmo. Sugeng ngono iki. Wes jenenge sugeng tak singgung lho. Jenenge ngatmo tak singgung lho. Ya ndak tersinggung lho dadi kondang. Heeh. Kaya sampean kondang kaya sampean sapa sing ra gelem? Iya. Ndak nyapa apik-apik Agus kok. Kok Agus Purwanto sapa? Kok Lala? Bareng Lala iki jeneng. Ah, iku teko apa sampean? Bocah lho iku Lala. Kok jenenge Abah Lala sapa sing jenenge pertama kali? Nah, tak terang iki jane ra lucune tetep tak terang gitu. Iya harus. Lucu-lucu bae. Gara-gara nonton TV, radio brik-brikan kontak-kontak iku lho. Heeh. Sapa iki teko nonton nggone TV iku. Lala ming ngono to. Terus kuwi diceluk-celuk lo Lala lo Lala. Wong kadang aku enggak gas dek nyeluk aku Lala iki dene. Ya apa aku? Radione kok iso sampean diceluk Lala iki? Nek memang radio, hati kan namanya nama samaran. Ini nama samaran. Kok iso temu Lala kuwi lho Mas. Nonton TV, nonton TV, nonton TV. Aku nonton TV. Seto. Radio iki kowe tak celuk Lala. Lah dek entuk. Kowe brik-brikan ro pertama. Brik ro ngono kuwi. Ya. Apa? Hati. Lihat terus biar kok iso breaknya sebab apa? Istirahat. Break. Break istirahat toh? Iya, Inggrisnya nyok. Ini lo diomongin lo. Hati. Saya tau Lala lagi maksudnya apa? Aku gak ngerti aku. Ini dulu ti. Setelan yang YouTube mu dewe, so dulu aneh ini mau ngomong. Ini dulu aneh para emosi. Emosi ya, aku radio-radio. Terus, si Lala ini mau lo? Aku cerita pake Pindo. Pindo lo, Wesan. Pak Jeloi. Jeloi, siapa sih nyeluk? Ya, kalau ini nge-break. Siapa ini? Aku nonton TV. Kondoke pas enek Lala ngono. Lala. Lala iki sapa? Lala iki nggon anu kae lho. Teletabis. Yo ngalah, yo bener berarti teletabis to. Iki mak umat iki umat iki umat umat umat. Umat. Bisa geger. Ya sing tak maksud kuwi lho kok iso sampe dhewe nyebut Lala iki. Lala iki kene iki pas brik-brikan karo kanca-kancane. Brik kuwi kancane ado-ado sak frekuensi. Nggih ta mboten? Wis oh yo. Paham aku. Sing opo wis anu blas. Istirahat toh? Yo, istirahat. Ngaso. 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 Ini radio zaman bian tahun kondangnya tahun 90-an berapa ya, gitu betul, ya? Iya betul. Gue ada info nih kono enek mancet info saya kan seperti itu ya, Pak. Ya. Nah, kenapa kan ngurusi gunung? Ah, bener. Lah neng gunung ngurusi gunung. Berarti sing sing jenengane jenengan dhewe no? Sing jenengane. Ya tutu ya tanggane Nur ngau. Kenal lah bene kudu sing ngomong Lala kok ya. Bocah mati lo lampumu. Ngiseng-ngisengne lampu mati lo. Bro, kok iso mati pi to? Dewe jeng iseng isene. Batu lentek, Bro. Tak tukokne to. Apik iki critane menarik iki. Iya, menarik banget iki. Iya, critane. Di gambarne brik-brikan. Ya, tak percaya panggil aku ya, tak. Iya, yakin. Iya, kontak kontak kontak. Masuk, masuk. Mesti ngono kuwi. Ya ben ngono kuwi to. Jadi ra mudeng. Ora mudeng apa biasain. Iya, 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 iya. Kontak kontak. Kontak ngekeknya iya yo. Kontak kontak kontak. Aso aso aso. Suarane ngono. Siapa ge siapa? Lala lala lala. Ngono, kene umpamane percil gate. Ya, percil Kanigoro posisi, Lala posisi. Ngene. Kadang-kadang. Lah, seperti itu. Nah. Lah kene wong-wong do nyeluk Lala. Lah, kan pertama sing kanca-kanca sing wong ngebrikan moro. Ya. Takok tanggoku. Rumahnya Lala. Mas Lala mana? Wong kon kuwi renek wong ngerti to. Mriki mboten enten sing namine Lala ngono. Lah delah kan ngetan ngepit. Kan nak wong ngebrikan orang ngerti seneng ya. Temu di Mas. Teng ini Lala niku. Lala niku kula. Terus dari itu aku diceluk Lala. Berarti lak ngono kuwi biasane sampean omahe kuwi
Gunung. Gunung. Berarti desa. Desa. Nak gono awi kota. Aku ndak dino live streaming to, Gon. Ku sinyale ra neng live streaming streaming gak apa. Oh, iya. Nah, berarti kene desa, gunung. Wis seru aku. Terus sama dia Maya. Enak pagere. Ana ni rum tak cet tok jelah. Kuning toh warnane. Saiki lali gone susu ya. Kegiatan apa, Bah? Nang omah, Bah. Kegiatan nang omah ya sementara berkarya iso-isone to, Dan. Ya lagu. Mikir dhewe apa dhewe. Ya aku duwe campur sari. Campur sari apa sini? CS campur sari. Tapi enak ra campur sari lah, nang sing nanggap waktu ngene iki andandutan ya ora nang. Ndak oleh, ya bener. Akhirnya tak alih karo campur sari sih. Ah, lah sama nenek campur sari kan iso iso pe, manggung to. Iki nan apa nggih jaranan kok. Jadi. Tanya. YouTube bah ya? YouTube no. YouTube. Kelas YouTube. Sopo ngerti abah kan erane era kaset, sopo ngerti nggae kaset. Ndak. Mana saiki nak panek kaset tak pikir apa ya sih wong do duwe CD CD oke. Masih. Masih. Masih aktif. Cuma segmented. Tapi tetap beda, beda. Anone beda, Pak. Kadang nek sok liwat nggone wong bakul kaset ngono iki sok aku mikir wah saiki apa ya sene sing tuku. Ya masih. Zaman biyen 5000an ku wis ngosek wis ro. Masih justru pembajakan saiki nek kaset saiki lebih mudah, Pak. Iya. Dadi saiki nyomot ke YouTube. Iya. Selesai lapor kaset. Cuman butuh CD-ne leng butuh rusak oktipe ndadake oktip karo cilik kabeh. Oh, iya. Zaman latihan lagu ngapalke lagu di setel geser meneh kebablasan ngenteni nganti suwe nganti ngantuk. Oh, wong tuwa, gak tau aku. Ora erane lu ngerti era. Ora ngerti lah sampean erane nggonku awake kan umur 21 saiki. Eraku flash disk komputer. Kuwi akeh iso. Seni paling penak ki anu sak barengane tak nan maju ki enak tok. Enak, enak iki. Enak. Aduh, duwe perjuang kok iso kabeh ki kok berjuang, Bang. Berjuang. Cuman wong kadang gak ngerti rekosane berjuang iki. Lah, bener. Ngertine oh kae kok teko-teko penak. Nak masih kan ra mungkin cerita to. Sampeyan, lak jenengan Rin apa, Pak? Sekolah ning jurusan apa? Anu, pedalangan. Pedalangan, dalang lho guys ini. Dalang. Oh, iya. Lho dalang iki asline. Lah, ning ora dalang, dalangan pit lho. Bukan, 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 bukan. Enggak. Ora dalang wong pegatan wis ngono. Enggak. Asli dalang, sebab tahu enek sing tahu viral kuwi tak delok ning TikTok utawa status WhatsApp. Kayak sampean apa? Sampean suluk ge apa? Apa ke? Piye suluk? Piye? Suluk e sing erano beras piye? Kahanan samsaya peteng. Ah iki lho. Uripe saya ngawur. Iya terus. Ngenteni sing ora mesti cuk. Yo iki. Sing gawe iki aku teko kono iki mesti mambu gamelan. Yo kadang nak gawe lagu ke pikirku ngene. Nak mbiyen nganggo iki nganggo gamelan pelak sing yeah. Terus lambat laut tak terus kok sing payu iki rada-rada nasional ning rada-rada Jawa. Nah. Untuk peralihan dari gamelan ning suara musik itu ya perlu latihan. Iya benar. Memang jujur nak kayak aku gak orang apus lah. Nak rado-rado enek ngenge gamelan ngono nyanyi ini nyaman. Sampean. Oh eneng ngenge. Jadi kene guys selain dulu pelak ngono guys. Ini nak flat-flatan nasional. Malah ya. Nyaman ya. Angele latih liar mapan gak angel tenan. Ya, dalang lah suara dalang. Berarti lebih enak. Susah atau lebih mudah nak enek gamelan? Nak gamelan itu lebih mudah. Lebih mudah nade. Mudah. Ning ngono. Mudah nah, nak wis biasa ngrungokne itu mudah gitu. Nah, zaman gone sing pedalangan kuwi kan kae kan trene kan gara-gara nak Gatotkaca iki kan iso mabur ngelar ing Dirgantara gitu. Lah ya to angel kuwi ya terus mencolot angel mumbul dhuwur. Nah akhir-akhir gandeng pandemi Gatotkaca kan ora tau ditanggap. Ya terus akhirnya zaman gawe kuwi. Ya ora kuat mabur. Mergo kahanan mburi rasane ngopo-opo. Lah nek wong arep mabur ya kudune wetenge warek sik to. Iya bener. Wis mabur ora kuat wetenge ngeleh. Tiba. Akhirnya to cuk ngemiso wayange. Padha karo anake ya. Ya. Anake. Anak lanang. Bu Ajing kok. Laguku terus sampeyan. Aku wis ora kata luka. Wis cukup pipis ngono. Tak pengen balene. Welung long leng masalah. Kene sugeng dalu. Ati sing biyen tau ngelarani. Wis suwe kowe ra weruh. Weng limo iki. Welung long leng aku wis ora. Ela, yo wis ben. Yo wis ben tak lakoni. Gagas kata luka. Ana yo wis ben e. Wis cukup pipis ra pengen balen. Ana monone kok tak pae, Bah. Ana. Yo gitu, tak jairene denang. Dek mau jak konten api to. Arep melu, aku melu ya pae. Iya, itu juga tepenak lho. Gak mbok jak lho, Bah. Iya, tak
gak itu. Gue ketemu aku jogetnya luwe pit. Lah. Tinggal konten. Aku mikirku ini. Lah kan diupload tanggo aku tau ini. Yeah. Gue nih sosial media. Wah untungnya aku karo penciptaan ini ya kenal ya. Orang kenal aku dituntut. Pastinya aku ya pengen nuntut. Tapi aku tak tengahi. Oh. Ya, alhamdulillah. Gara-gara iki aku suwe mau sih. Nan, ojo nan. Wong wis wajah koyo ngono. Mau wis ngene iki. Manuk, pangapunten petok pertama. Mas, pangapunten. Jenengan niku penyanyi. Nggih niku. Wah, ketok nak jenengan penyanyi kula mboten percaya dipai itu. Aku agak cecok iki, ya ta? Aku cecok iki tak bak blengane diomong ngene. Bintang tamu ini sama anu, enak mas, no? Tak dulu kan wah, sopo ya, aku pikir sopo, pikirku penyanyi apa tutu aku alah paling ya tutu, tak kan gue neteh ini mau piye, gue neteh aku, mas, lu dulu penyanyi, masuk jaringan penyanyi buatan ah, masuk jaringan penyanyi kurang percaya aku, wajah kaya ngomong ini nah jadinya nak kalau masalah wajah ini pak Percet piye, menurut saman piye orang itu memiliki banyak keberuntungan. Wah, gil. Kuatas Instagram. Orang beruntung dalam bidang asmara. Mesti ya beruntung dalam bidang ekonomi. Orang pintar dalam ekonomi mesti ya pintar. Anu dalam pendidikan. Pendidikan. Nak kaya prinsipku bakune wong urip ki duwe warna telu. Siji, kudu pinter. Loro. Bagus. Sidik-sidik to. Telu. Telune sugih. Pinter. Nak pinter. Orang sugih nak wong iki pinter ya jangan ngakal-ngakali wong ngono. Iya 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 iya. Ora bagus. Nak duwe duit ya iso tuku. Ya. Nak telu ki ora duwe salah siji. Wong urip wis ra masuk. Iya bener. Wah. Ngono kuwi. Ya tapi jenengan dari tiga itu wis baku banget lah menurut saya. Dadi sampean mulai teko pertama mau apa Mas? Kudune ya pinter. Pinter, bagus. Sugih. Iki duwe telu. Iki lak komplit iki. Enggak mungkin anak uang goyok ini. Iya tak? Mesti salah sih. Enak toh. Sopo. Pinter. Sugih. Bagus. Lah matamu ramlek nang arep. Ya Cina. Nang arepmu lho. Ora, aku gak delok fotone sing ono story jaman nom-nomane ngono lho. Piye, Pak? Iki ya bagus ora, pinter ora. Wes iki ra masuk aku. Iya. Bolak-balik jaman. Deknen enjoh sugih, enjoh pinter. Kerennya keloro lho. Iya. Berkalah bagus ya ta? Kalah bagus. Mong pinter karo sugih tok. Aku bagus sih delok ning kamerane. Bagus. Saiki kon komentare. Antara aku karo Percet bagus sih. Aku karo Nan kuwi ganteng ndi? Nah. Sampai engko enek salah sijine tak pilih, tak kei hadiah. Nah. Ya iki berarti geden-gedenan. Wis ngono. Geden-gedenan bom. Oke. Lauke sing aku tak kei HP. Omah. HP-mu apa? Lho padha karo aku, Ger. Apa wi? Wis pokoke ngene iki lah, kamerane telu. Montor bekas. Bekas apa sih? Bekas apa sih toh? Bekas apa sih toh? Kita nanan lho iki. Salaman Ger, podcastmu Ger, aku lo bayaran piro kuani ngetok HP. Singkat, berarti aku uang loro foto. Ya. Tak upload di Instagram. Komentarnya oke siapa ono ya? Ya. Ya. Kuani le. Nah aku masalah pertama le komen. Nah kayak aku masalah potongan rambut jelas imbang ya toh. Imbang apa? Imbang. Iki neng tak tonyo neng gitu loh. Iya nyer loh. Warna neng lo imbang. Hei, iki potongan Ivan Gunawan lagi. Oh alah. Nanti. Iki dasku. Dan masa lagi ya. Mbae lagi. Mbae siapa? Mbae siapa? Mbae Ivan. Yung Mbae Wawan. Lain aku kan cukur nganggu kain api. Dia mantel cok. Dan mantel lo ngejurunya kain. Ngoceng-ngoc. Yung maksudnya kain sing api. Mantel. Aku ya api. Oh, aku sekali pakai. Oh, gunting sepuluh kali. Wow. Aku ganti le. Kini cuk potongan sih. Tergut tayang. Iya no. Nah, iya, Bang, ganteng. Wes, saiki sampean sae, Bah. Sak durunge wong-wong komen, menurut sampean keunggul aku apa? Ngejelek dhek apa? Kowe digejelek-jelek apa? Ben, Bah, dhek luwih tuwa aku menghormati. Wes, saiki ngene, Bah. Wah, anak aku ya mana ya karena masing-masing memiliki keistimewaan. Aja. Lah iki ra duwe kok keistimewaan iki. Kowe pegablek sampe istimewa kok ora rabi saiki raimu. Nyapa toh, kabeh-kabeh kok teko rabi iki nyapa toh. Umurku lo jek enom. Ayo timbang ran jawab tak tonyoni dhek. Ora. aku gak wani sumpah. Lah kok padha tuweke. Padha. Iki yo. Aku ngenangke kene urusan ning mburi ro iki.
aku ngenangi iki urusan Buniro iki aku. Aku rasa milih, terus pokoknya nganggup kancok-kancok, terus dokumen apa pokoknya milih, eh pak, pokoknya milih mari aku, cepru ya Jawa Tengah, bantuan, jantan wah, ini aku pendekar kabel lah dewe, mangkat dewe kok ngomah kentir-kentir aku pikir aku ngopo kok gak kejak uang nanti aku bocah pirak-pirik, dihantem ini gini mah, remuk ya terus tak mati dewe ya tapi aku kaget nih pak, ngomong keunggulan aku karena keunggulan ini terus elekku elek ini, wes ngono. Ya, nak Deni keunggulannya jelasnya lagunya ya ngerti dewe lah, okay. Perlu dijelaske. Kowe nak ngelawak ya wes, sapa tau sih ngerti. Siap. Sing jenenge percaya ya. Iya. Cuma nak masalah wajah, jujur wae hatiku ya, gegandeng Deni. Jujur. Lah percaya kok kendongan orang lain. Ora, potongane kok kiper Real Madrid. Ewe mulia we. Sumpah manis aku, karismane akeh aku. Oi. Bubar. Kowe ora ditulung nak tulunge ora mungkin trending. Eh. Kowe mau mbek tarik ora wing kaya HP mau. Ora. Lah iki lho wis ning ngarepku. Sik sitok. Berapa juta manusia ada di Indonesia ini? Wow. Optimis garga. Sorry ya. Sik sitok. Iki wongmu iki. Wes ngene wae. Wongku apa? Iki juta apa? Iki wong iki kabeh. Biar ora milih iki ora dibayar. Jajal soto iki ning aku. Mati we. Wong ngene. Jajal bocah-bocah. THR Ramadun, THR Ramadun, THR Ramadun. Yo. THR notok 75 iki paling. Pindah nggonku kabeh lo tak kei THR-an 5 jutaan cah sitok. Potong pajak patang juta 100. Kalah 100. Tapi dhuwur kene wong aku 75. Iki 100 lumayan. Menyambut aku nyambut gene ya karep lek bocah ini radio pen mosok mangane sego bungkusan. Apa pinter kondi? Mosok iya. Oh, apa aku. Pinter ki sanggo panganan? Iya. Lho iya tenan. Yo ora pinter ki karena kita rajin belajar. Eh sinau tok ngger lak ora tau ngombe susu mboyo lali, ora tau mangan endok, ora tau mangan encere uteke lho kondi. Iya. Habibi ki lho. Yo. Habibi sik. Habibi sik wis teko adoh pisan. Iki nek wong kene-kene ra mudeng. Hei, kae lho wong biasa. Iya. Akhire iso nyiptakne pesawat. Kae yo ora pak trata mandok, trata mangan opo? Bener Mas, tapi yo jombok padakne roto. Saiki bocah-bocahmu lho, dikongkon opo sithik gamang kleru. Iki lho lampu lho mati. Iki teknis. Iki ya TV mati. Podcast kon rame kondi. Modale wis tipis. Modalmu tipis. Tapi rame kondi podcastmu iki. Iki sing penting kualitas saya dhewe ngobrol. Ora ana kualitas e. Ora ana kualitas. Bobot kondi to. Kowe gak ndek kualitas iki. Lho, justru tak kowe iki tak bangun seperti ini. Bangun kualitasmu iki ben iso otentik. Seso rasa nganggo percil. Yo, yo. Monggo, lawakmu ancane enggak mesakne aku. Monggo. Monggo. Iki podcast pokok muni gayeng ya iki. Ya iki. Aduh, ora perlu ini modele. Aku e kemlinti kaya ngene sik disalahne terus kok nek. Mangsaku. Dombe. Balik ning abalala. Yo. Ya tidur. Sampeyan tapi duwe lagu ya, Pak? Duwe. Lagune sampeyan apa, Pak? Nak pertama mbiyen nak kelinganku ya. Aku ki pertama gawe lagu wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Ya, lagu iki. Yo. Sampean? Aku. Sampean iso nggae yo. Lah, Pak, kowe yo gak roh nek iki lagune. Gak roh. Lah iki lagi roh apa? Ya kayak aku terus jaman pian kan nak kaya YouTube kan izin pakai lagu. Nggih, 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 nggih. Nak jaman masalah tip pian apa CD to? CD nggih. Yo anu. Izin apa kayak aku ora ngerti pokok. Nggih, ngono ta. Lha wi pas ngafer. Wong edan wi go ngene YouTube, Pak. Sampun toh. Dan bebas kuwi ora enak video klip asline ora ono. Lah terus? Tapi wis ning kaset. Kasete mbiyen kan diproduksi kok nggone label-label wetan do nyanyi-nyanyi kuwi. Lah wetanan gawe. Terus bariku lah originalnya mana? Originalnya yang nggone wong nikah wong ngatu. Wis sampean. Ya tapi yo bukan channelku yo du, cuman zaman mbiyen kan HP we wong durung kaya saiki to sing ngate HP. Tapi ketika wong kene mbiyen kan Ma, yo. Yo. Lah wijene ning ndi?
sing wong-wong sing dari labele kuwi anu, izin aku izin pakai lagu aku kan ngirimi KTP ngono tak kirimi. Ono kuwi terus dite tak iras ndak dina anak bojoku tak ngejajan wis entek. Tapi ada duitnya to. Ya sithik-sithik ono. Sithik-sithik ono. Ya sing jelas lah. Terus bar kuwi anu kae gede rasa bareng kene karo nyono. Oh, oh ya aku sampean kae aku banyak lho sampean aku seneng gue sampean timbang karo nyono. Heeh. Oh. Padahal wis sampean kene kene dibanyol gede dowo. Anu nomor rekening. Iya mbiyen jaman mbiyen oh, karo nyono lagu opo ya. Canggamu ndek iki kene iki ngape-ngape aku. Saya kene iki ngape-ngape kono. Lah opo? Kula wong iki. Lho. Lah justru. Sengkuni wewi. Lah iya awake dhewe kan ulah sapa padha. Nek karo aku tok Den, aku ki anggepen Mas to Den, wis to. Aku ki ngewangi kowe total kabeh wis to tak wangi kabeh. Omong ngono ki cik ora tau aku. Cik lak wong etan ya mangan cik. Tapi ngene lho, Den iki nak sahur, kan ra ndek pacar. Ning gugah tak percil lho. Lho tak gugah, aku mesak nih jenengan lak sahur, otomatis kan istri sampean. Mas, njo sahur bareng-bareng. Kae lho wis tak kelohne jangan, tak ngetne jangan, tak gorengne lawuh. Aku yang ngono, yeah. Istri yang setia, yeah. Dilus-elus. Ya, yeah. Terus tangi. Lah batangi ki. Sahur karepmu, ora sahur karepmu. Lamu sunat wis suwi mbok gawe apa? Urung wayahe. Sampeyan bakal yo dielekne. Tapi tenan, Den. Nek sahur di telepon iku. Lah HP-ku arep gak tak angkat ki yo wong dulur lanang. Arep tak angkat ki kok bojone. Aku yo paling ngetelpon tok. Eh, sahur dong, aku itu tetap pateni. Baru di pateni. Dancok wong iki. Aku yang muni, sahur dong, aku yang ngono tok. Kurang penak piye ta aku iki. Ya ngono iki, Pak. Dadi dulur lanang. Bar gede rasa enak apa lagu nek apa? Gede rasa gawe-gawe lagu kae terus ketemu kowe nek Jogja kae ning acara. Terus bar gede rasa wis rada-rada cendol dawet. Terus cendol dawet. Oke sik, Pak. Cendol dawet kuwi enek lisensine gak sih? Sing nyiptane kan jenengan nih. Ketika nek wong nganggo berbayar enggak? Ada lah. Apa emang berbayar mbok enggak? Aku juga ngerti, Den. Masalah sing kita aku diurusi uang. Kuwi mbah ngomong bayaran ora aku ya gak ngerti. Mbah di lisensi mbah ora ya gak ngerti. Sampe kaya kan rame to. Cendol dawet. Iya semuanya kabeh cendol dawet. Iki mbok ae dadi wangi mikir kira-kira bar cendol dawet iki genti cendol apa? Cendol opor kok piye? Oh sampean apa ngene? Harus e tak wangi mikir iso aku gampang. Lah godak opo? Wis apa? Godak iki apa? Lemangsamu masuk Pak Eko ora aku. Lah, masuk Pak Eko sing bedil-bedil viral kaya. Ya. Cacili masuk Pak Eko. Lah kuwi delokan aku nggih masuk Pak Eko jagon masuk Pak Eko iku mulai kapan? Mulai wayanganku karo jenenge dalang Pak Eko. Masuk Pak Eko itu punya saya. Oh, tapi saya ndak terus ngomong, "Wah, iki Mbak Ame cak percil gini." Saya ndak seperti itu, Bro. Ngaku. Ya. Karto nyono kan kok aku asine. Ini ngaku. Iki omongan iki waduh karo ning pucuk anu lho, pucuk gampeng lho. Apik lho kartone apik ya bangun aku. Kartone medhot janji. Nggae lagu jule telek lencung. Aduh. Wi, lho sing delok 1000. Wis gak mau Mas. Ono hargae jargon cendol dawet apa yo iso to Mas. Iso. Cendol dawet mbok ganti apa? Saman lek saiki sing rame saiki apa? Itu yang perlu dikejar. Saman kejar ku saiki kuwi lah. Pokoknya saiki sing rame apa saiki cara saiki sahur. Iya. Lagi sahur opor. sahur opor. Lah kuwi. Ide trending. Ide. Lemes. Idemu lemah guys sowi. Alung lemes sih mulai nak. Piye lah pokoknya Abah Lala kan original to wi. Sangko Abah Lala dhewe cendol. Saiki cara ngene, saiki sampean pencipta lagu. Iya. Sampean pencipta lagu, aku yo pencipta lagu. Wih. Sik lagune piye? Nyile gitar le. Le nyile gitar le. Halah kok dadak nyile gitar barang iki nyapa to. Kita adu pikiran no. Wah. Iki Dan iki. Iki garek roh. Iki dagelan nantang nak dhewe iki Dan. Mesti kuncinya A. Aja aku. Mesti kuncinya A. Nah, kali kuncinya G. A. Dene kuncinya G. Aku gak keduren aku. Nyanyi dhewe-dhewe. Wah, iki judulku korek. Korek. Nyanyi tapi sing enak ning kene iki tok. Iya yo. Apa iso gitar, Pak? Iso. Ya, iso. Ning aku kuncinya isane ya gur F. Ku
korek. Judul lagu saya. Iki apa bedhe-bedhe ana apa entar. Korek putih. Ya. Korek putih iki jujur ning atiku. Bisa ngomong berarti. Ora peduli koyo tresnamu. Korek putih iki sing dadi saksi cintaku kepadamu. Iki korek putih. Iki. Oh, gak temu mau gak maksud bene. Tisu. Kowe mau milih korek dhewe kok kowe nyepaki aku tisu. Sing iki bisa karepku karo gawe mic. Bebas, loh, jangan merek bro. Yo, banyu putih. Banyu putih. Aku kapien go, aku. Gue langsung ditiru uang loh dan. Sing elek, aku malah ngapi malah ditiru uang. Sing elek, aku sekali nyekel gitar ki trending. Bocah ki susu tak idoni ya susu. Seben. Ya pernah, Roto Doni. Iya. Sebening air, kau mencintai diriku. Nah, aku tak pernah. Botol lele. Botol putih. Botol putih sing bocah kali. Tisu, tisu tipis. Sing mbok gawani asai kopi pahit koyo cangkemmu gading dawa koyo manungmu. Iki apa ini apa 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 ini aspek ombok koyo luar biasa. Siap ya. Wah, dari. Kabel. Kabel. Karpet, kabel dong, kabel. TV petang bloin. Ngawur. Biar kon. Tipi. Patang bloin. Tipi. Patang bloin ora iso tuku. Tipine mati. Lampune yo mati. Podcast. Koyo tai. Lah kan nak ngge lagu ki dari i kan nyange i. Tipi mati. Ya. Lampune mati. Rokok. Yo. Karek siji. Bener. Kabel ireng. Mike larang. Ning sayange ora menang. Sayang aku sayang karo kowe. Wegah aku wegah sayang karo dapuranmu. Cok jarang bacian. Kamu emang jancuki. Cintaku seperti ini tapi kamu mengkhianati cintaku. Jancuk. Aku mencintai apa adanya sayang. Kamu memang jancuk.
Wes ngerti aku teh opo-opo. Kowe kok